man. Kula inggih Ki Lurah Petruk awit saking pangestu jengandika wilujeng sekolah anggen kula sowan. Sembah pangabekti kula kunjuk Ki Lurah Petruk. Kowe tek dadak basa karo aku. Lan ora pantes lamun to kowe lenggahno ngisor kaya ngono kuwi. Ala tanpa rupa kowe iki pendhita lho, Man. Mboten. Nadyan kados pundi kemawon kula tasih kemutan dumateng sejarah. Wiwit kula tasih alit ngantos diwasa menika dipun gulawentah dening para panakawan. Mliginipun jengandika Ki Lurah Petruk. Dosa menapa ingkang badhe kula tampi menawi ngantos kula tilar ing tata krami. Nuwun sewu panter amiji dumateng kula kalilan kula cumadung dawuh Ki Lurah Petruk. Anu Man, wonten dawuh. Ripalungguhan iki aku bakal nyuwun tulung karo panjenenganmu. Sapa meneh sing tak sambat sebuti yen ora kowe. Ingkang dipun kersakaken. Desaku kene iki geger. Merga tekane Sata Kurawa sing dipandhegani karo Pendhita Durna lan Patih Harya Sengkuni. Lah, aku mesakake karo kahanane para kawula, yen aku ki cilik lara gedhe mati, aku lila legawa, ikhlas lahir batin, ning sing tak pikir kuwi wong cilik. Merga marambah makaping-kaping, yen ana geger ngono kuwi sing dadi korban mesti wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik dimari ublik lingguhe dingklik yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik kuwi wong cilik. Mula kanggo srana nyelametake marang para kawula ing pecuk-pecukilan, aku njaluk tulung karo kowe ya, Man. Inggih yen tetela kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh katuran pinarak ingkang prayogi. Kula mangke ing badhe mbudidaya ngunduraken dumateng para Sata Kurawa. Ya, bagus yen pancen kaya mangkono sadurunge aku ngaturake panuwun ingkang tanpa upama. Nadyan to kowe pandhita tur pendhita sing wis tuwa, muga-muga gedhe lelabuhamu bisa dadi kaca brenggala tumrape wong sak desa kene. Pun pamit ya ngingati aku.